Sandiwara Ketoprak Radio Suminten Edan Sabta Mandala Mandala Kodam tujuh Diponegoro Guna, piye Kang? Wah, rumangsa gumiak banget aduh. Wis, njur kurang sing kepriye? Nek omahmu saiki wis tak wangun kaya ngene iki, delok. Ayo, genggeng banget ora nguciwane. Le pasang tarup. Piye wis kebeneran durung? Iki le pasang tarup wis kebeneran. Ora mung kene tok. Dalan arep mlebu desa Siman iki wis tak tarupi janur kuning kabeh. Persasat wit kambil sak desa kene gundul kabeh tak jupuki janure. Ya. Delok-delokan kae dalan nggih. Heeh. Ngono. Nggih. Kula Pak Ne. Wah. Piye? Kowe rumangsa seneng apa ora? Mboten wing seneng nek kula niki Pak Ne. Tekake nak mung desa Seman mriki dereng enten sing padha karo ning digawe awake dhewe niki. Piye? Arep duwe gawe kurang 3 dina uyon-uyone genggeng kaya ngene. Kula menika rak malah bingung ta Pak Ne. Kaya gamelanmu apa Guna? Kudu iki kagungane lurahe kono. Ning ya wis pancen iki gamelan anyar. Oh, ngono ya. Ora nyoba. Ngene, kowe aja tak kandhani ya. Pripun Pak Ne? Saka seneng-senenge atiku. Apa sebabe awake dhewe iki kok nganti kelakon dadi besane Kanjeng Adipati. Nggih niku pripun to Pak Ne, janjane kula niku nak ya ora ngerti ming kula seneng mawon nek. Nek marani ya kowe ming ketrima iki, Kang. Heh? Kowe ming wong ketrima. Padha-padha warok ketrima. Ora kasih sak kowe kok dipundhut jak dadi besan iki kok ya wis. Ane lek ana sebabe to, Guna. Sebab apa? Rikala aku ditimbali ana ing Kadipaten Trenggalek. Arek mergo iku labuh-labut ana ing Kadipaten. Aku dikon nyingkirke brandal sing mapan ana ing Gunung Klothok. Bareng wis kelakon tak kumpes janjine Kanjeng Adipati, aku ora diparingi ganjaran apa-apa. Ning iki kasih. Ku to Pak Ne. Anakmu dipundhut putra mantu Kanjeng Adipati. Ae dijawabake karo Raden Masubrata. Lho. Anu Pak Ne. Piye? Sampeyan niku sing wis tau sowan ning Kadipaten. Kula niku janjane rak nggih tesih bingung to. Sesuk niku calone arep duwe besan Adipati niku njur pripun carane ngaturi barang kula niku ora ngerti. Wong desa sing ora tau kepethuk karo priyayi niku le basa kepripun. Perkara tata krama ki ayo nglungguhake awake dhewe iki dasare ya wong desa. Ayo arep dilemos-lemosno kaya ngapa ya? Ayo mesti. Kula alus-aluske ora iso.
Dadi iki kasile rikala ku ditimbali mbiyen kae to? Wah, nek ngono melu mongkok aku. Senajan ku mung anak ponakan. Ah, iya. Kepundhut. Ayo cekae awang Adipati. kabeh ku mau nuwun. Loh, Monggo, kamu Anu Pak Nek. Ndoro Patih. Monggo. Anu nggih Pak Nek kok wedi le aten lemoni kula tak kenduri men. Ayo, iku wong wedok. Aku nganu ya. Ana tamu ya. Nuwun, Pak. Kok ana wong nyumbang tak kene mlebu. Regeng anu nggih. Nggih, Ndoro nggih. Sampun uyon-uyon. Namung kanjeng anu menapa menika nipun ingkang kami tandang nyambut damel taruh Nah, nggih nyatane sing do tarep nggih do mempeng ngaten. Ayo. Anggenipun pasang tratek kemawon ngantos sak lataran kebak. Wah, pengestunipun Ndoro Patih. Kok nggih murid-murid menika driji anggenipun badhe saya menapa menika ageng-agengan anggenipun badhe manggung. Nggih syukur Murid-murid nandhake kula menika- nek Kakang Secodarmo niku pancen nggih warok sing kinacek. Aduh, berita murid-murid kula menika wonten ingkang mbeta kajeng menika setunggal gerobak. Weh, Nggih. badhe kangge gadah damel pinten dinten niku? Nggih, wonten ingkang nuntun lembunipun. Nah, sampun kula sembelih. Anjing mboten maido. Ah iya, sagunane ra nggih kejawi warok niku ra nggih jagal niku. Weh, Nggih, Kanjeng. Menapa yang dipun kersakaken sampun boten badhe keciwa? Nggih, monggo. Menika pun tampi rumiyin monggo. Menapa kan? Wah, nggih namung peparingipun Kanjeng Adipati. Nyuwun pangapunten anu Ndoro. Menika wau mungkin nderekaken mboten? Mboten. Oh, nggih. Namung kretanipun menika mandheg wonten mergi, wonten lurung sisih. Kudanipun pun entang. Oh, sampun. Oh. Sampun dipun tampi kalih rencang 3. Ha iya, menawi dereng pun kompor rumiyin. Nggih. Nggih, lajeng kersanipun dos pundi? Kok mboten wonten ing nderekaken. Menika mboten. Ngaten Kakang Secodarmo. Nggih. Nggih, kula mundi dawuh dalem Kanjeng Adipati Bratakusuma. Nggih. Supados suka kabar dhateng Kakang Secodarmo nggih. Oh, bab rawuhipun temanten mangke. Nun? Rawuhipun temanten mangke to? Nggih, mangke rumiyin. Nggih. Kula lajengke atur kula nggih. Nggih. Terus pundi? Menawi Raden Subrata anggenipun linggar saking kadipaten ngantos wekdal menika dereng kondur. Pramila dawuh dalem Kanjeng Adipati anggenipun badhe mundhut putra mantu pun suminten dipun jugaraken. Lho. Ini jos pundi? Menika kula namung sak dermi lho menika nggih. Jos pundi? Ngaten. Kok juga jos pundi? Gandeng Raden Subrata menika dereng kondur. Anggenipun linggar saking kadipaten, mila dipun jugaraken anggenipun mundhut putra mantu. Oh, juga. Ini sampun kaentu penampi lho, kula namung sak dermi lho menika. Kang Sedarmo. Sebabipun jos pundi? Lah sebabipun lajeng kados pundi anggenipun badhe kagungan damel mantu menawi calon putra temanten kakung. Mecanipun Ndoro Patih rek nggih prisa. Mecanipun prisa to. Prisa mboten? Prisa Tapi kados. pun menapa ya mboten pun padosi. Wah. Loh, Lah sampun, mboten kirang-kirang anggenipun madosi nanging nggih dereng pinang nggih. terus menika cocok menawi dipun Nggih sampun kula lajeng dipun pamit nggih. Kose anu Saguna. Saguna. Piye Kang? Kae sedoyo njaba kae. Wis tarupe bubrai kabeh. Bubrai kabeh. Wis, Karmu ki piye? kowe mau krungu ora? Krungu ora? Kowe krungu ora? Ya aku rada ngetuh kurang cetha. Wis. Sapine sing wis dibeleh kae dibuangi wae, dibuangi. Wong wis dadi wak kok kon guwangi kepriye lek ya maneman to, Kang? Iki Ndoro Patih rawuh mrene mau ditus Kanjeng Adipati. Pokoke manten iki wurung, ora sida.
Wis, bar. Bar wis bubar karo bubar. Kubrai. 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 Sampun Pakne. Ditundunke. Pripun to kersane niku kok aku ki ora ngerti kok malah kae do rame-rame ning njaba niku pripun? Wis. Wis. Nggih. Enten napa ta? Kowe sebel. Wong wedok ora tau melu ngrasake mikir. Ha kaya ngene iki kedadiane. Mikir-mikir bab napa niku njur niki mangke le teko niku. Kae mau Ndara Patih rawuh mrene. Ha nggih. Pokoke remancuke ora sida. Mboten sida. Ora, wis. Alah, gek kepripun to Pakne kula niki? Wis, kula niki pripun? Kowe njur arep piye? Ra nggih isin banget to niku. Apun keperto tekan pundi-pundi kok nek ming bab ragat mon kula niku ora getun niku mangke njur anake pripun kula arep ngandani pripun nek kaya ngeten iki Pakne. Ya, wis saiki ngene ya, Sedulur. Engko kowe sing do pinter ngandani karo anakmu pinten ya. Pripun niki Pakne? Ya. Kowe iki kok sabar-sabare pupung durung ngatur tindake Kanjeng Patih. Lho, lha arep apa? Tak tututane apa piye? Wis, aja gendeng apa kowe. Lah kok sabar-sabare kowe kono lakon kaya ngono ya. Kae mau ora utusan. Pripun nek kok ngeten iki? Anakmu seminten ndi? Angge tesih nang mburi dandan. Kene iki. Mbok kono le kowe bae le. Dandan. Kene nak, kene. Ana kata Mbak kok dadak tutorene wong le dandan rung rampung kok. Nek aku kok nek bar ketemu kae nganggo iki ngono piye? Apik ya? Ya wis. Ngono ki durung rampung. Durung kenal sik kok ngene ngono kok. Iki ben puper ki rak urung halus to iki lho. Ya wis. Lek kono dandan perang-perang dino e. Mau sing dandani sapa? Ayo dukune. Kene ning linggo. Ayo anakmu ya dia. Tren ngape iki? Enak iki. Apik ya, sesuk nek bareng anu kae ben ketemu nganggo iki. Nek sing ketemu mau sing apik banget sing kae gumebyar kae lho. Lah anake sapa ya bapak iki kok? Sing rakit sandangane apa? Lah iki kak paringane ta iki? Lah iya lu sing rakit. Kok iso lurus-lurus? Ah iki dasare sing nganggo kak ya. Apik ya? Aku mau lek ngilo nganti mubeng-mubeng. Ning ngene. Apa? Aku ki luluran ki lho kok ra iso kincling apa. Sing benak Ini. Dan Napa meneh? lemu dandan sampai. Aduh. Ya. Ning isih kurang. Isih kurang. Ya. Wis sampe kok isih kurang. Mengko diimbui meneh. Ya. Nah, saiki kowe tak kandhani. Kenapa ta? Wis ngerti manten. Iki lho kandhan ki kok ayo seneng kok ya. Iya. Ning ngene iki mau ora? Ndara Patih rawuh mrene. Utusane Kanjeng Adipati. Anu kok ngeterke Dimas Broto apa? Ya, yo. Aku jur deg-degane. Dimas Broto urung rawuh, apa piye? Apa di nganu tau dipas sesuk to? Arep ketemu kae yo lagi rawuh. Mestine nyandang manten. Mestine kuwi. Ane ngene, bareng saiki iki mau keterangane anu ngendikane Ndara Patih mau kok di Kenapa ta? di anu Di nganu lho pakne tarwane ki koyo ngati-ati. dijugarake nggone mantu. Apa? Piye? Ya awake dhewe iki dijugarake. Hah? Ngene yo. Dadi tegese kowe ora sida dadi garwane Raden Subroto. Ora seneng. Heeh, ora. Kan eleng ya nak ya. Eleng ger. Kene to. Iki to lagi iki. Omahe adem kabeh kok. Pripun Pakne niki pripun? Sampeyan niku ampun ming mendel mawon to. Iki Aku Eleng. bingung aku mau. Arep ora tak kandhani sing teko. Piye? Tak kandhani sing teko. Ya bangun. Eling.
Mati aku nek kuyong ini Bapak. Aku bisa banget. Kok sik kae dulu. Aku ngantuk rasik. Wah. Ayo ora kamu teko to. Sing ora ana kamu teko. Ngoros kok kadoan. Ya ora usah nggo gawe susah no. Sing seneng. Ora usah nangis. Wis dilangke Ya ben ora ben atine ben seneng nyawang penganggone kira seneng. Kowe kira ndelok kulatane diri Nanten tenan aku saiki. Ha iya karo salah dadi manten. Dewi labi-labi. Dino. Kan piye to? Mripate lere kuwi malah nyemelangi kuwi. Oh, tentu mantan bisa. Coba. Ditemokke. Sing nunggoni wong akeh. Iya to. Mantan yo Joko Kyai nang dene yang wae. Kandhane kon ngawasi. Wah, ora ngerti kok ya. Tenan Kok dino iki gendhen. Nek ora ngerti kok ngerti kandhen. Ayo. Tenan. Kula menika digandeng. Panjenengan. Ora gelem manjen. Nika mangke wong tuwa kok jalan ngerti piye kok blas to, Pak. Kae mau seneng atine iki. Kok ben seneng kae mau saka bingunge. Mripate lela-lele tak sawang wis ora wani ngedhi aku. Kok ora waras kae. Engko nek mlayu metu saka karangan njur piye kae Kang Galo? Ayo ditutur tindakan. Aku mau coba. Ayo mlayu ayo. Iki aku ya. Urung ngarang. Urung ngarang kepiye? Lho. Kudu sing becik. Ayo. Seni iki sastra, bahasa, vokal. Waduh. Ideologi. Wah. No, Kok temen lho. Si salatu. Ngene kuwi gak durunge muni iki wis dadi bedhekan. Ya, Apa ya iki? Apa ki lho nang salatu. Keparengan lah nato. iya tuh. Nang ngartani ra. Aduh, jabat
kanca ning klentune iki kaya andane lumut. Oh, apa iya ya Pak kowe? Lecole ande lumut. Ora, piye iki menggambarke ya. Oh, tak rani nek arep cocok karo lelakon kae. Ya. Kurang baca. Iki awake dhewe iki nang kene iki duwe inti sari. Ya lah aku mulai takon ki wong aku ki anu apa kowe tinang genah iki Kowe iki cake ora idep. Ora idep tegese ora weruh anak. kaya tau Doro kuwi sumpawa apa? lho aja nyok menawarkan kok tak tawarke ndoro ki bunek kok susah kuwi tanggungane kono wis gelem dadi ndoro kok susah Wis kowe padha barya wae nang Kabupaten Trenggalek. neng foto keneng ya wis kan Kok ora nganggo perasaan kanan. Inji wonten klintaken putri. Apa mau? Apa iki? Apa iki gawe kaget lalu lintas? Sing tak joko ki aja sing maju ki aja kowe. Mesti kaya ngono. Ya nyat awake iki melu scout ya. Tak lucu kowe iki ora. Keren banget deh. Wonten tiyang nggih. Wonten tiyang. Aku kok larang sik jang aku. Nunjang sing pundi? Kowe nunjang sing cilik rada dhuwur kuwi. Mboten napa-napa sampeyan runjang kula. Kowe nunjang sing bagus kuwi. Aku nunjang sing elek banget kuwi. Padha numbuk truk. Anu takon wae apa piye? Iki wis ado, Hek. Anu aku wedi wong aku mau nunjang aku nek disenani. Kula nyuwun ngapunten nggih, Den. Nggih mboten dadi napa. Niki wonten napa kok padha playon kaya koten iki? Niki anak kula. Oh, sinten sesilie? Niki cempluk. Ayo cempluk. Nggih. Cempluk kaya kidule dhewe nika nggih, Gus. Iya. Pun tepanken yen kula Yayu. Nggih. Ya keyayu enek kaya ngono kuwi. Aku Subroto saka Kadipaten Trenggalek. Oh. Piyayi kabeh niki. Oh, piyayi. Piyayi, Nok. Tepungke kula Muhammad Ali. Waduh, nggih. Inggih mulane tangane gede-gede kabeh ya. Gede-gede ngulet blepung gede-gede. Sarane Cempluk ya sesilie. Cempluk. aja wedi kene maju. Iya, kowe sesilihmu cempluk. Sing lemah niku Napa sing Stok kowe mbok yo meneng wae. Aku kon tuwa tregus wae. Lho, tuwa nek weruh kanan kok ngene iki. Kowe. Iya, Inje kula. aku Subroto aku. Omahmu ngendi to? Griya kula ngampal, Den. Ngampal. Nggih. Ning Cakra. Ngampal. Kowe anake sapa? kula anakipun Warok Suramenggala. Anak Warok. Nggih. Warokku wis balik. Apa to kok dadi mlayu-mlayu ki ana apa iki? Nganu Den kula niku doyak-oyak kalih tiyang. Lah sebabe Kula ajeng dibak bojo nang kula mboten tresna kok, Den. ning kowe ora tresno. Mboten. Lah sing oyak-oyak kuwi sapa? Namanipun Gento. Ayo nek pancen ora seneng ya aja gelem wong ora seneng kok apa ati arep dipel. Kula niku rak do ngerak ya nyenengke ngono. Saya Apa nyok nampik trising wong lanang. Lah mah ya kaya ya wis ngono nek pancen kowe ora seneng karo wong sing oyak-oyak kowe kuwi, ya mengko aku tak nulungi kowe. Panjenengan badhe nulungi kula, Den. Nggih, malah sapa iki? Ora cak-cak iki ya anakmu ya, Yu. Lho, ya Yu. Yuk. kula. Iki anakmu. Nggih, Den Boy. Nggih, Den Boy. Nggih. Leki kok Boy. Non? Nah iki rada memper karo ya anakmu iki. Oh niki Dede sak rarani niki cempluk niki sing anak kula. Kok rada memper ndredil iki. Ayo sapa iki wong ala iki? Wis kowe padha sumingkir. Nggih, kula tak semingkir. Ayo, Kang. Ono sing bagus barang ya. Kowe sapa kowe ya? Aku Gento. Sing oyak-oyak karo cempluk iki. Ya kowe sapa kowe? Aku Subroto saka Trenggalek. Broto? Heeh. Ojo kok bacut-bacutake nemu kurang ajar,
Kuwi broto ngendi to? Broto Trenggalek iki anak sapa kuwi? Aku putrane Kanjeng Adipati. Putrane Kanjeng Adipati ing Trenggalek. Oh, Den Mas broto ya. Nggih nyuwun ngapunten mawon Den Mas. Iya ora dadi ngopo. Wis kono kowe bali wae. Kok bali niku Cempluk niku calon bojo kula kon bali. Dheweke ora seneng karo kowe, kok aku wis dikandhani karo Cempluk kuwi. Sampeyan ampun ngalang-alangi karo kula lho, Den. Lah aku mesti ngalang-alangi wong dheweke ora tresna karo kowe. Monggo sumpahi ngati kula nek kula ora oleh Cempluk, alung kula tekaning pati. Mulane sing ngalang-alangi mesti kula ajar kabeh. Lah ngajar aku. Aku ngajar karo aku. Ani aku. Mati ae. Yo. Sumbare wae ngabangake kuping. Wujudmu kaya ngono kok digdaya tenan. Lah ngopo kok anggap aku kalah karo kowe? Iki anake bangsat saka Gunung Pegat. Anake warok Sura bangsat saka Gunung Pegat kang kondang dadi brandalku ya apa? Ya mung tok antem wis tampanane kaya iki wong apa to iki? Ayo, antem ono tutupno. Ayo kerubutan telu sisan aku ora wedi. Ki mbok do nyedakke niki dewangi kan lakon kaya ngene kok kepiye to ya, Po? Bukan ngrubut telu. Ayo. Jaro tak. Lho. Pandem nyuwek. Sale barang. Wis ora. Foto. Ora perlu aku ajeni meneh karo kowe. Senajan kowe putrane Adipati Galek ning nek ngalang-alangi karepku, nek ora kena tak elekake pateni tenan. Ajar tenan kowe. Iya, ajar kok kowe sing tak ajar. Iya. Oh, iya. Ayo. Ayo Chan. Dewasa di mana deh? Rotone Melayu, Cempluke malah ora ono. Ning ndi mau yo? Lho. Sajake Melayu Bali ya. Tak tuturane ngampal. Loh. Den Mas Broto. Inggih, Pak. Sampeyan sinten? Kula tiyang sepuhipun Cempluk Warsia. Pak Sura Menggala napa? Nggih, kula Sura Menggala nggih. Tujunipun lajeng kepanggih sampeyan. Wau kados pundi to nalaripun? Anak sampeyan ajeng direda peksa kali Gentro. Rekane kula ajeng tetulung ning kula ora bisa nandingi. Sakniki kula sumanggake sampeyan. Nggih, cekap kula mangke si Gentro. Monggo kula aturi tindak semi nggih. Kowe to. Selamat tadi. Selamat. Mbak Yu tadi. Nang omah. Ya tak rono ya, Dik ya. Ngarep ngopo? Anu, Dik. Mumpung ketemu kowe sisan, Dik. Anu, anakmu tak pe ya, Dik ya. Mbok kowe iki le kurang ajaran dimareni to. Kuwi wis biyen kok ora mari-mari senengane nyegati cah wadon. Saiki aku sumpah ning ngarepmu wis ora bakal ganggu marang wanita meneh. Saiki anakmu kekno aku tak pake bojo tak nggo bojo sak lawas sing urip wis Dik. Ora oleh nek anakku kok pek bojo, ora sudi ndek mantu kowe to. Kowe rak sedulurku to, Dik. Senajan kowe iki prunanku ning aku ora seneng karo tumindakmu. Mangane balunge do pisah-pisah ora dikumpulke wae to, Dik. Ora, kowe kudu bali. Ya aku bali ning bareng Mbak Yu, Dik. Ora kena. Pokoke oleh ora oleh Mbak Yu tak jaluk. Kowe kandhani kena ora? Tak kandhani kena ora? Wis aku tetep kowe njaluk tak ajar to kowe, Ayo ajarin nek kowe ajar. Bali. Ora terima konco wong tuamu. Ayo. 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 Ora terima ayo. Ora Dik, kaya ngono ta, Dik? Ben kapok.
Nek ora apa ya ben modiar. Kowe iki anakmu tak jaluk ora les malah kowe ngantemi kaya ngono. He ben. Gerangan kok kaya ngono iki piye karepe? Wes malah gerang-gerangke. Bocah karang wae musuh wong gerang. Ha ora trimo wadu lho. Coba andai bapak kowe. Iya, coba iya. Kok kurang ajar di rewangi. Anak bapakne teko pripun? Ora ngerti aku karo bapaknya. Oh, sakjane lho. Ben. Kok kurang ajar kok. Iman-iman sing ora urus wong tuane iku. Sudake tenan iki, Kang. Wong tuwa ora mati-mati Pak wi. Kowe apa temen wae? Bocah dandang wong tuwa iki. Kono. Tenan ya Pak ya. Semingkir kono. Ya. Bocah anggeris karo cah wedok. Saru kok. Ya sing kebangetan ya sing tuwa, ora iso ngajar anak. Sing tua sapa? Ayo kowe. Bocah wiwit biyen senengane nyegati cah wadon kurang ajaran. Bocah apa-apa do diantemi. Dinengke wae wong tuane malah ngrojongi. Ayo bocah iki mongko gedhe, Cah lanang kok. Njone cah lanang ki diujo sak karep-karepe apa? Ayo kaya ngono kuwi anake bangsat. Ya endah padha karo wong tuane. Gerangan kok nek omong sak karepe dhewe. Aku gerangan ya ora ngerti. Anggolo. Iki tak apik dirajongi. Kanggolo. Apa? Bocah ki urusane karo bocah. Anakku sulaya karo Den Broto. Kuwi Den Broto karo Gento. Ora kok kowe terus ngewangi Den Broto, anakku kok ajar bocah jare. Ning perkarane rak sambung karo si Cempluk Warsiah. Den Mas Broto kuwi rak karepe becik tetulung. Ning anakmu sing kurang ajar dikandani malah wani karo wong tuwa. Memper nek kowe ngewangi Den Broto anakmu terus kok congol-congolke ya. Ben dipek karo Den Mas Broto. Karang anakku ming anak bangsat Gunung Pegat sik Gento ning kowe iki ora bisa nonton karo kahanan. Anak warok ki entuk anak warok. Ora kaya ngono pertingkah. Panjangka ki kena wae. Ora perlu ngluputke kekarep aku. Wes aku ora trimo cekakane nek anak. Ora ngopo kowe nek ora trimo. Wong Gento ki duwe bapakne kaya bapakne sing aku njur wedi kok karo wong tuane karo bapakne. Jajal-jajalan to. Lho ayo arep ngajak pirang dina nek kowe karo. Karo aku. Opo? Oh, wis ora opo. Binten, ayo binten. Awakku ki kaku angger ora. Iya. Ayo binten. Iya. Iya. Saiki opo dhisik? Ayo binten. Iya. Iya, ayo. Ayo garis kene. Iya no. Pasangno. Ayo. Pasang. Sabet lho. Iya. Wah, waduh. Wah, isih rasa kowe. Isih rasa tenan kowe. Ayo dipasangno. Harus kene pasange. Males. Ayo. Harus ya. Iya, putung harusmu. Wah, Kanggolo, opo sak Sirahmu atos. Sikilmu yo atos padha karo aku. Oh wis kondang kok nek suruh menggolo ki pancen yo atos kok sirahe. Kowe nggawa kolor ora? Nggawa. Aku yo nggawa. Ayo kowe tak saben dhisik. Yo no, Mati. mati. Ora apa-apa kowe. Ora. Sepisan ki nek kowe ora mati, ampuh tenan. Apa? Upas merayang kok tak Anane kaya apa? Wah, waduh. Kok gemrayah kok ngene, San? Kayane pas merayang kok kaya ngene, San. Wah, ae rasane. Oh, ning aja girang-girang gemuyu, San. Aku kon duwe jimat ruyung bang tambanono, San. Ayo tiba. Ayo. Mati kowe. Ampal. Yes ben. Pak Suro Ngono ndak ra tentrem-tentrem. Pak Suro menggolo. Dos pundi, Den Mas? Syukur nek sing dadi pepalang wis bisa temukaning pati. Kula ajeng matur kalih sampeyan. Badhe ngendika menapa? Ngaten. Tenanipun sareng kula panggih kaliyan ingkang putra Cempluk Warsiah menika raos sing manah kula pranan sanget. Agersanipun Yen wonten keparangipun ing putra Cempluk Warsiah kula pundhut mlebet wonten ing kadipaten. ya
saestono kersanipun ngaten menika. Malah yen kepareng sak menika ugi badhe kula boyong wonten ing Kadipaten Trenggalek. Yen kersanipun ngaten kula namung sumangga. Ayo, ayo, kowe tak boyong wonten ing Kadipaten Trenggalek. Ayo sing ngati ya. Iki putra piyayi Aku bentarke ya, Kak. Kak, ngomong. Karena dimong ponakane. Pontal-pontal lek nututi. Tenmas. Tenmas. Kakak yang buta ya. Kowe kelinga ya, Nduk. Ngaten lho nggih. Kula niku ya tresna. Panjenengan ya nimbangi tresna to. Ning tresna kae nek adus ya adus dhewe. Aku makmu cilik sih. Saiki kepiye to ya? Aku ki ngetokke kowe ning dalan. Kok apa-apa tok cekel tok kalung aku ki. Kepriye karepmu ki? Kandhane kono kan. Alah papa. Nek wong edan ki ya menedan. Aku piye? Ana apa? Ya. Ya. Melu ngedan. Wes. Mbak Piyayi kok baguse ulang-ulangan. Sing kakung bagus, sing wedok ayune undung-undungan. Ngene, Pokoke seminten. jagat iki kebak aku. Piye? Ora ana wong mukti kaya aku. Bapak. Ya. Bapak iki? Bapak iki? Wes. Kowe tak preroki, ya. Den Mas. Seminten. Kula rak nggih teng kutha to nggih, Den Mas. Nek mlaku gandengan. Den Mas. Kan? Eling ya. Bapak. Aku bapak. Den Mas. Aku bapakmu. Den Mas. Napa ya napa. Iki piguno banget mungguing kowe. Aku ki krungu kabar. Mulane banjur dibatalke lek arep bebesanan karo kowe. Oh. Saiki kira Den Broto kira ngepek karo cah ngampal. Jenenge Wasiah Cempluk. Wis diboyong menyang Trenggalek jare. Ana sira monggo. Wah, aku sing marahi. Saiki nyang Trenggalek. Diboyong nyang Trenggalek pisan. Dadi nang ngono sing marahi edan ki malah di Wasiah kuwi ya. Nek dipikir underane pancen kuwi sing marahi. Saiki ngene wae. Kae kowe ngetutno anu ya. Anakmu kae ya. Aku tak nyang Trenggalek. Wah, menyang Trenggalek. Pondal-pondal meneh. Duh, tutane duh.
apa, Kang? Iki manggon dudu papane. Aja kok trunyak-trunyuk barang sing ora bener. Kok malah kosok balen kalih kula. Piye? Kowe iki nyemoni jenenge. Oh niku nyemoni kula ta. Nggih, niku rak mboten krasa nek nyemoni sampeyan. Mbok ampun nyok nyindir to, Mas. Ana ora disindir ya angel. Wong ming melu ya apa-apa dipangan. Apa-apa dipangan. Hanya yen ngentek-entekke tunggale no. Karang nang Trenggalek dipadake oh. Aku lho teng Ampel mboten tau mangan kaya ngeten iki. Niki napa ta jenenge? Iwak. Iki jenenge sate uler. Uler napa niki? Ah diwedeni ya malah games wae. Kok enak nggih uler niku nggih. Loro malih loro neh. Wis kono ngluruk nang wite wae kono kok. Uler napa niki kok enak banget niki. Iki cah wedok kok dadi jane iki wedok polanan to. Nyembuh ki wandu. Kok nek jajar kowe iki nggo grobak ngono. Jajar. Patut. Sampeyan ampun sia-sia. Kula niki ten mriki nek mboten kepeksa ngetutke anak kula sik cempluk niku. Kowe kuwi janjane usal-usule iki wong saka ndi to? Lho kula niku adine Mbok Suramenggala. Oh, monggo. Dadi kula niki IP kali Pak Suro niki. Nek ora mukir kowe iki saga endul. Kok aja. Kula niku anake wong Ampel ya, padhake Endo. Endo niku napa to? Delok gedhe cilike ngawake mestine kuwi bapakne babi. Klen ya kowe aja. Mbokne wedhus. Oh, nggih to. Ampun dadi. Nek ngoten kula blaster. Nek kowe iki tak sawang-sawang ki bentukmu ki bentuk kesenian. Weh. Delok le sikile semono kuwi. Wah niki speller bal kok. Lho ora ngono cah wedok kok speller. Nek seni lho kok njedir. Njedir teknik. Seru. Kula wau diuling kalih Den Mas to. Nek kula kan nunggu Mas Loro cempluk saiki sare, mboten kaya dek jaman teng Ampal. Turu mon nek Yamen ten iki mboten entuk. Nek teriki kok sore kan sare nggih. Ah nggih pun sampean. Kula nggih tak sare nggih Mas. Lho kok sikik kowe iki nek turu aja mengkurep miring. Kok ora entuk? Wong kowe iki wong kaya piring jene kok irungmu kuwi keblakangan ngono lho. Ya aja ngono. Bangire iki bangir ke belakang. Malah kebenaran nek ngincen ora kebathuk. Kowe kuwi sing tok termukake ya mek nginjen. Arep turu ngendi? Engko masa aja tak urung-urung kok neses. Panah isih rana. Marok Aku ya arep turu wis. Ah, ya, aku kira. Tantene turu ora turu-turu. Wah, endi? Nggon besarane ngendi? Wah, keputren. Oh, iki. Ah. Lok. Tangi, Lok. Tangi, Lok. Kok kowe lek? Nah, Kenapa? wes, kowe manut aku ya. Ayo, kowe manut aku. Ayo, mati. Sing lindung. Waduh, aku kepidakmu wong e. Kepidakmu wong lah kowe iki dlamamu gedene raja main. Ora. Mantel rai. Kok sik aku krungu jerite cempluk e. Kok sik tak tilane nang Coba peturut. tiliki. Loh, ora ana. Ora, temule blaran tenan iki. Piye iki? Waduh, wis aja datar wae lah kesuwen. Aku matur sang Adipati. Kowe nang kene ya ngerti ya. Jeng Adipati aduh. Blarak. Saestu Jeng Adipati. Kula mboten doro saestu wonten iki. Nanti ana lakon ngene iki kepiye? Injih namung kula kepidak tiyangipun ingkang beto menika Ndara. Subrata ndi? Menika mriki ya Rama. Priye to, Nger? Kowe iki kepriye? Tiyang kala wau kula saweg tungguk kemit wonten tak jawining beting Kadipaten Trenggalek. Wonten lampahan kados ngaten. Nyala wadi sanget prayoginipun supados ngatur kemawon tiyang sepuhipun cempluk warsiah dateng. Wis yen ngono abdimu kuwi didhawuhi kan. Wis. Lah piye? Kowe mlayu ning Ampel sedaya. Saiki jak bareng kowe ya. Monggo. Mriki kan Sura.
sampeyan ilang Kang Sulo. Ical. Niki wau tilem teng mriki. Jare Subrata ora ning kene. Anjur sakniki ilang. Icalipun dos pundi Kanjeng? Kula dhewe ora weruh. Mung miturut lapurane Abdi, jare dheweke weruh wis krungu jerit-jerit ngaten, ora weruh kahanane kepriye-kepriye. Nanging sampeyan menapa sampun dipun teliti mbok menawi wonten tanda-tanda Subrata, wonten tiyang mlebet. priye? Kowe wis niti preksa apa kepriye? Kula namung manggihaken rasukan menika. Rasukan? Klambi. Rasukan kados pundi? Oh menika. Wah. Mboten pangling menika Den Mas Brata kula. Menika rasukanipun Warok Seman Seca Dharma menika. Hayen ngaten ingkang pelajar anak kula menika Seca Dharma menika Den Mas. Wah, ana ngeten kula pasrahaken sampeyan mawon, Pak. Wah, Kang kula menggala. Kula Kanjeng. Nggih, pun kula pasrah sampeyan. Nggih. Niki sebab pancen kula mbiyen ana rembug karo Kang. Pun sakniki aku pasrah kowe. Pun. Oh nggih, nggih, nyuwun pangapunten. Nyuwun pamit kula. Sampun Den Mas. Inggih, Pak, inggih. Geret-geret tekan kene iki piye? Ngerti ya, Plok ya. Napa ta aku ki salahku apa to, Le? Wis eling, aku lekmu. Iya kuwi. Niki lamur ya. Lamur kowe. Mamak wae. Ora ngerti to? Nek Raden Subrata ki arep entuk adimu. Arep entuk suminten. Lah kok kowe gluyuran yang Trenggalek apa? Nek bab kuwi aku malah ora ngerti tenan, Lek. Wong aku ya ora ning Trenggalek kene ya ora. Mokal, ora karepku dhewe kok. Ora, saiki ngene. Adimu saiki dan. Sebabe mesti arep dipek Raden Subrata. Nek Raden Subrata ngepek kowe, arek njur adimu ra sida. Lah saiki dadi dan. Nek kowe ngendika kaya ngono ki aja ngendika karo aku, Lek. Ora peduli. Kowe sing marai. Nek kowe ora nono, Raden Subrata mesti ngepek anakku. Heh? Terus aku arep tok kertake lek aku culno. Piye? Langsung aja. Kowe kudu mati. Kowe kudu mati. Lah kon pateni kowe. Bocah kok Pulau Soro ki perkarane apa? Ngene kan. Anakmu tak paten. Ora raidan to kowe. Kowe sawah apa kowe? Iki waras ora? Anak aku waras. Nah. Nek waras medine yo arep apa piye kowe mesti krungu. Krungu apa? Mesti dadak nganggo selak. Ora ngakoni. Aku ki urung. Kok diri-diri kenyang Trenggalek ben dipek karo Den Mas Brata kuwi kok. Sira menggolo. Ming waton. Saiki ngene, cekae anakmu tak jaluk tak pateni. Nek anakmu mati, suminten dadi bojone Raden Subrata. Ayo. Anak kok dadi jaluk ming arep dipateni. Kowe meng ora nganggo ndelok-ndelok. Arep mukti. Kuwi jenenge ngrebut. Ngrebut. Lah kena cocok nek seminten sing arep dipek Raden Subrata. Ora. Anakku tak labui. Aku ora trimo aku nek anakku njur arep kok pateni perkarane apa aku ora ngerti perkarane. Kuwi to perkaramu dhewe. Kuwi perkaraku. Ya. Ya, Kakang. Ya, piye? Kowe ngegungke warok sing wis kondang ya? Ya. Ngegungke warok sing wis kondang to. Anjur ngapa kowe? Njur kowe arep ngapa? Seca Dharma ki yang seman ya kondang. Kowe kondang yang ngampal aku yang seman, Aku nek ming karo Seca Dharma ya ora blereng. Ngajak binten. Lho ayo. Ayo. Tuwa ora tuwa karo bocah.
Seneng oblok. Sing dua. Ayo. Binten yo binten. Ayo. Ya, songkolan yo gelem. ya. Wis ngejak pirang dina Weh. tuwa wae. Sing tak antem milih iki. Lho. Ayo, Ayo milih sing saka. saiki ora kena yo. Ora. Binten. Yo. Aja ming binten. Garisku cilik ning wesi lho iki. Yo. Ayo. Aku ora ming wesi. Waduh. Ayo. Ya. Ya. Ya, ya. Ya, ya. Ayo, ngejak pirang dina kowe nek karep. Ya. Ayo. Duduk-dudukan kok. Oh. Ayo. Wes kowe nek ora bakal kena semingkir, Blok. Tak tutukne. Ayo. Ya. Ora aku dipikir aku dinalar. Mujo kanepson. Sik. Kira dulu aku kemeringat aku, Ayo. Cekae wis. Apa? Ayo. Tutuke, ora usah lingak-linguk. Apa? Engko sik. Wes, lho. Kene iki nang kene goleki wek. Kira suminten anakmu anak. Iki. Kowe ngerti? Dan Mas, Iki lho. jenengan ki. Iki sing marai. Wong aku kaya ngene kok panjenengan kok ya ming kandel wae to? Perunanmu kaya ngene iki mergo anakmu. Ayo. Ada dadi korban anakku. Wis rembuken kanggo garang-garang kan endi jenengan. Iki sing marai. Dadi lamun muntap pikirmu iki mergo suminten anakmu njur owah kaya ngene iki to. Artinya Teles. Saiki lho njur kabeh kudu nganggo dirembuk to Darmo. Aku karo kowe iki yo dadi sedulur ngono. Ya njur dirembuk aja grusa-grusu bocah ora ngerti apa-apa njur kok kala. nek anakku iso mari, anakmu tak pateni. Ya ngono wae. Saiki suminten wae dimarekke sikit lewat iki. Aku saguh marekke suminten. Tenan kok. Nah, tak marane. Tambanane. Iya. Kan ayo aja kaya ngono kuwi eling wong tuane, Tan. Seminten. Oh mesakno karo wong tuamu. Lho. Eling. Aku sapa? Ha, lho Mbak Yumu, cempluk warsiah barang wis nangke. Aku sapa? Ndur. Eling ya. Kuwi raga aja njur dirusak kaya ngono kuwi yo. Ngetut kene sindi. Apa dicantel nang awak kok. Rewangi Suraya karo makmu Suramenggala kuwi. Aku sangat kaku tadi kok yo ngene. Dirembuk aja isin. Ya. Dan aku tak mati wae, Neng, Pak. keringan ya? Aku tak mati wae. Lho. Aja mati. Mati. Sik tok, tak kandhani ya. Iki lho iki makmu Suramenggala. Ya. Iki jagung rembuk. Piye, lho. Ya. Wis mari ya wis aku nuwun. Ning iki nek ora kelakon karo Denmas Subrata, njur piye? Kuwi njur ngrembug piye to, Pak? Ya. Jenenge ngrembug piye ditakoni kok malah. Sik. Kae. Wong kowe sing ngejak kandhang dhewe kok ora kenal. Ya. Kan ngrembug kowe kae. seminten Jiwa kae. Apa? aku wakmu Suramenggala. Aku wis ngerti. Nek kowe wis pancen tresna tenan karo Denmas Brata, aku engko sing nanggung. Ayo kowe saiki melu aku. Sowan ning Kadipaten Galek. Kok ming Engko aku sing matur. Ngono iso apa? Ya karo aku. Ya karo bapakmu sisan. Ya. Engko aku sing matur nek bapakmu wedi matur. Ayo. Ya. Lah, sejene anak kowe ya kan. Ngabdi rembuk.